L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Ona papan blogrond, ona tina repo tanggal telu likur Februari, tahun rong evu rolikur, proyek kanggo misa akere reketam sing diarani konidoti, vesti ngawiti kanggo nyiar ake billboard gede ona ing Mr. RV Turku weh. United Nations Industrial Development Organization nyambut gawe peparengan karo Kementerian Ruimtelike Ordening en Milieu, uko Kementerian Openbare Werken kanggo pilot proyek V-Separation ono ing kutho Paramaribo. Inter-Amerikaanse Ontwikkelingsbank IDB nyediani US dollar 30 juta kanggo gunaake tining Social Fund Net programa sing bakal digunaake tining Kementerian Sosiale Saken en Volkshuisvesting. Iki sawijine ancasan herstel plan songko pamrentah Samtuki Brunswick sing leksanaake kanggo benerake ekonomi lan liyo-liyane. Persetujuan utangan iki persetujuan tining persetujuan telu sing ono ing dina Slasa tanggal 22 Februari tahun 2022 sing wis ditapak tangani tining pamrentah Suriname lan IDB sing acine US dollar 85 juta. Prasarono tining papan petani ono ing Kabupaten Saramaka bakal ditandangi kelawan sak mestine. Ono dina Slasa tanggal 22 Februari tahun 2022 wis napai tangan kontrak antarani Global Equipment NV lan Kementerian Landbou Feedfield and Fishery. Tujuan kontrak iki kontraktor kudu nyediani wis material kanggo pembangunan talan-talan pasir kanggo papan tetanen ono ing kabupaten iki. L'espetiodi dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname.